Setelah hujan, terbitlah bakso. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Alhamdulillah ya lur, udan tenan sing ditunggu-tunggu teko. Muga-muga tandurane ya subur lengur-lengur, sok panene melimpah, cukup kanggo setahun. Amin ya Allah. Udan-udan ngene iki paling penak ya nyocok nih hawa, tapi tenang, ora sandadak metu udan-udan jajan, cukup nyang pawon gek arep gawe bakso dhewe. Mergane Mbak Lili isih duwe stok bakso. Kok ya ndelalah men ngono lho. Dadi bocah-bocahku kan ya seneng. Sadurunge mau aku wis ana menghaluskan bumbune, cukup nganggo bawang merah, bawang putih. Lanjut aku meh ngirisi daun bawang karo daun seledri. Tapi sebelumnya daun bawang karo daun seledrine kuwi mau wis tak cuci bersih ya lur. Setelah bumbune siap, Mbak Lili meh ngetokne wajan baru. Iki ke ukuran 10 tapi cekli banget ya lur. Cocok banget dinggo masak sop, dinggo nyayur. Kene ya murah tapi kualitasnya ya apik. Wae gek ditumpangke ning kompor. Dadi wajanku anyar iki rencanane emang khusus dinggo masak ning kompor, ora dinggo masak ning pawon ya lur. Ditambahi minyak, dinggo numis bumbune sing wis dihaluskan mau, terus ditambahi daun bawang, ora lali ditambahi karo ladaku. Ben tambah enak, langsung wae nek wis bumbune mateng kayak ditambahi banyu. Banyune ya secukupe wae, dikira-kira digawe meh sepiro. Wis ngono kayak ditinggal dhisik nyandak baksone. Baksone iki meh tak belah-belah ben mekrok ngono lho lur. Belah-belah ngono kan baksone pas dimasak ki iso dadi mekrok-mekrok ngono kan ya ketok iki cantik. Aku ki heran karo awakku dhewe, lah bareng wis duwe anak loro, rumangsaku kok apa-apa ki iso ngono lho. Tapi ya mungkin faktor kepepet juga sih. Dituntut harus kreatif untuk anak-anak ning omah. Ketok kayak bakul bakso tenan, dadi meh tak tambahi soun ya lur. Wis pokoke iki tak mirip-miripne kayak bakul bakso, ya sapa retikan besok ki Mbak Lili dadi bakul bakso. Menghayal ya ora apa-apa kan ya. Yut, baksone wis tak masukne, gek ora lali ditambahi seasoning ben tambah enak. Nek bakso niki wis padha mengapung ngene iki jeneng iki wis mateng, gek tak tambahi wae daun seledri sing wis tak irisi mau ben rasane iki yo tambah enak, tambah seger, tambah mantul. Lawang wae baksone wis ketok menggoda ya lur, gedi-gedi. Iki yo enak banget, langsung wae gek arep tak racik, mergane di balik layar wis ana anak-anakku sing padha menanti. Mau ki yo wis ana gawe sambel karo goreng brambang tapi ora tak record, jadi langsung wae tak tambahi brambang goreng, tak tambahi sambel. Lah kae anak perawanku wis nyekel mangkok. Lumayan kan lur, murah meriah, wis gawe bocah-bocahku yo padha waring, padha seneng, sing genah yo padha wareg. Udah kepengen dijajal resep Mbak Lili ya, dijamin jos jis tenan.